set hey so wet set set hey so weh weh dua aduh ini lho angel lho gelem wong tuwek ra ndisin ya potongane kaya sentolop sokle tuwek meneng ya ngopo to sirik padune yo bojomu siluman gonggo iki lho ganggu terus yo burane Mas aku gak kena kendang lho iki ning omahku dhewe iki lho Pak anggere krungu kendang koplo kok terus polahe ra kaprah iki lho urusanku nyapa kok terus bablas gethuk jene kok sampean to Pak wong-wong tuaku ae bingung aku anggere kendang yo kaya ngono kuwi lho Mas kowe nyanyi apa kowe iki nyanyi sing guri lho piye sing guri-guri lho sing guri-guri Mas dari wong tuamu wetone ora kathok asal angel lho gelem wong tuwek ra ndisin lah kok sadar nek kowe ra duwe isin aku ini nembe iki lho Pak komen sadar wong tuwek ra duwe isin lah iya kowe ngono kuwi didelok para tuaku lara untuke tak banyoli kok bocah kocro iki bocah iki para tuwa lara kok dibanyoli lah salahe wong lara untu saking goblok-gobloke wong lho lah nyapa lah coplokno kabeh ya ra duwe lara untu apa lara gusi paling iya ta ora nek dahar piye? Nek dahar piye? Moto sesuk teko nggon. Ayo, komen aja kalah karo mesrane karo ki mau. Dodo. Ayo. Oke. Ayo Mas. C Mas. C. Ya, sampai nyesel to kuwi. C. Kok wedoke sing gatelen to kuwi? Oh, mesra Pak, mesra. Oh, mesra. Wong sing wedok ya menel ngono kok. Yo ben to lah ngopo kok. C. Andai kau tahu aku mencintaimu. Kok sing lanang sing diputeri piye kualik clok di dalam hati. Seneng ya Mbak dolanan kekean seneng ya Mbak. Sumpah lemu tenan. Rara sayang. Telah terukir indah namamu. Aku takut kau meninggalkanku. Ada ya sih. Kok iso tanganmu kok nyandak ngene iki? Ya apa ditarang? Iso ya jenenge jajal ngene iki jempol kabeh. Kok iso tanganmu? Jajal ngene wani ora. Ya to. Ono dipikir ngono. Anu aja ngono Dik. Aku tau ngono asam urat kok. Asam urat apa padune wedi ya rek. Wedine apa? Wedi turu teras. Aja mbok omong ning kene. Aku mbok pangku ya kaya tuku kursi. Lah nyapa? Lah kowe kaya sofa anu potong. Kowe tak bukteno Dik. Ayo cek. Endi jajal. Ayo muter set. So wet set. Hey, weh, dua. Aduh. Iya ki. Kecepet to? Dadak mumbul bareng iki nyapa lho, Duk? Saking semangate ya. Iki tak kira cah wedok alus tiba yo biayaane. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye to iki? Wis saking sayangku lho, Mas. Untunge kuwi, Mas. Yo bojomu ki lho gragas terus yo. Gak ora apa-apa aku lho kuwatir awakmu. Lah nyapa? Aku lagi eling nek awakmu wis aman lah, jelas aman. Pomo kok dawa teko kene tes. Bongko. Ngapa ya? Tak pijiti Mas lara to, Mas. Ngopo Dik lara ki ngopo? Oh ya ngorbokong lho. Sampean ngrasakne nek teng ajeng debok mawon. Ngopo? Sampean teng kene rekasane pupu ki mok tekan. Pak Kangkoe apa wani ora wani. Lah nyapa ora wani Pak Kangkoe wong lanang pimpinan keluarga Mas. Enek keadaan apa siap nggih Pak nggih? Enggak i. Ora. Yo. Ora wani. Kowe ngerti titenane? Dalang ki anggere ngejak bojone wis gak ngarahwani piye-piye. Ya sendika dawuh,
Ketok nek kene kene. Woi, iya. Aku anak sapa? Iya. Wis sanggeni. Satasi. Satasi. Nek omah ya gak piye? Tukon LPG, Mas. Nggih. Wong wedok ngono. Pasangno sisan ngono tak pasang kebledesan. Pasane wong lanang rasa kebledesan ya. Ayo diselingi tembang nggih, Mas. Tembang. Iki ana pamundhut. Napa, Pak? Pamundhut. Mereka saking Pak Dargo Kos saking Desa Kandangan, Ngawi. Penjane Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sakanca. Alhamdulillah. Bot-bote tresna kalian kula lek bar nanggap kula niku kudu dadi dulur. Nggih. Kula tebih saking mriku tindak mriki. Leres. Nyuwun tembang kalih nggih menika. Wacanan. Napa tembangipun? Nah, niku napa? Ninggal katresnan kalih caping Gunung Jengleng menika wonten bebungah gangsal 100.000 kagem Pak Kangko. Enten Pak, 500. 200 lho. Aduh, iki dalang ra jujur iki. Wong diparingi 500 kok medun karek 200 Kok karek 200 piye to? Lah tulisannya pira? 500. Kirang 300 lho Pak nggih. Pak Kangko sing ketone lho Pak. Aku mau nampane yo ngur kuwi tak buka yo eneke 200 kuwi. Aja kaya ngono lho Pak Dalang. Aja kaya ngono. Sampeyan sebagai panutan disepuhke. Wong kacek 300 caping gawe ya ta? Nyuwun lagu kalih ninggal katresnan caping gunung saking Pak Dargo matur nuwun menika wonten arta gangsal atus. Lah niki kalih atus jirolu. Berarti kurang 3. Sumpah to. Alah mboten apa mboten nek pas tengah njuk jenengan paringi sing 300 nggih. Sik ora masalah kuwi aku nyekel yo 200 kuwi. Kak wis cep wis. Kowe kok modele mbok patekno. Pak Dargo. Nuwun sewu kirang 300, Pak. Saestu niki. Kula namane mung 200 kok. Apa lho jenengan sing jujur lho, Pak. Tenan diangkrek. Ndang aku Kok malah miso. Kok malah dipisui to kula. Lah ora namung duit 300 itu anggo apa lho? Pun mboten sak dipikir wong jenengan tanggapan laris 300 ki apa to Pak? Ndang diparingi mriki. Diparingi mriki. Apa lho jenengan kok modit men kene. Sik. Monggo mriki. Mun sak tase mawon. Aku ora sanggup we. Walah, Ya mangi rasa. wong lanang nek Terbukti to. wong lanang nek wedi karo wong wedok ya sing ngene iki. Iya. Sangu budal kene Solo 50 100 ngono kuwi. Nah awake dhewe gak ya Met ya. Yo Kene nurut. Podo. Ayo monggo diparingi tembang. Kok sik? Diurang-urangke ya sing 300 tak tambah dhewe iki. Nah, ngene Sing lho. 300 nya. Iki jenenge Weh. keadilan sosial bagi seluruh desa. Sampeyan setunggal, Nggih, sampeyan terima setunggal. kasih. Makasih. Nah, Lah kuwi. lah aku to. Jenenge sisa. Wong lanang kok sembodo jare Mas nganten mau kudu njaluk apa tunggakno. Kaya aku ngene lho, lho los lho. Lah terus oleh apa? Oleh apa? Alah wis ora melu duwe dhuwit kok mikir. Ngantek lho. Mas iki kurang, kae lu 300 aku 200. Lah, ayo tambah Tuh, 100. tambahi Aku 1. ki wong lanang sembodo, Nduk. Iya, sembodo, Jang. Mat utangi 100. Gak iso. Utang 100. Sangku pres ya. Engko medun tak balikno. Lah apa bolak-balik omong ngono. Jare cinta karo aku. Aku ki cinta, Dik, tapi nek Lah, urusan iya. duwe ki nek gak utang bank angel, Dik. Oh, alah. 100 Bang ndi sing percaya karo kowe? Lah nyapa ora percaya? Namamu nanti-nanti. Iki gara-gara dodok kuwi kok jane ora metu tulisane, kene kowe muni 500. Aku timbang lirang, tak tomboki. Pak Dargo sing nomboki 300 kula Pak Dargo. Hitungane gampil. Bae napa niki tembange? Wonten awan ninggal katresnan kalian caping gunung sing dipilih sing ndi? Anjir. Nah, kok caping gunung sik engko ninggal katresnane nduk niken salindri. Ah nggih. Ya. Tapi gunung nggih. Saben bengi. Nah, ya. Jengleng kula riyen. Sing jegleng wis sik. Nah, jegleng rek dhewe-dhewe lho. Ora kena jegleng rek tanggane. Digaris. Nah. Depok kuat mumbul. Ya carane wong lanang ora kurang akal, ora kuat mumbul tak dongkrak to. Cis. Ya, aku pas iki. Ayo, Dik. Saben Aja rungono omongane tangga, Dik. Terganggu pasangan. Biasa, Mas, biasa. Wis kadung begairah. Saben bengi nyawa nek nyawang ki lho biasa wae wong bojone ning kene kok nyawang tanggane kaya ngono. Memang gak metu to, Dik? Ngiler metu ning ndi? Tak kira blonjo. Aku Lha iki jeneng wong lanang mata keranjang yo bojomu kuwi. Iya. tak trimo. Trimo lho, sing trimo. Ya Dik aja guyu Dik, ki serius Dik. Iya, Mas. Maafin aku ya. Ya apa-apa, apa? Jeprono, Mas, jeprono. Oh, alah ora mendino. Bojomu ora Mbak. oh alah, bojone nek galak men.
Bojo ngono rambut jagal, Mbak. Ngono wong lanang ra duwe aji babar pisan kaya aku. Lho. Dadi jenengan kok sami. Jenengan kok malah ngaku. Lah aku ketae dadi pimpinan gagah ning kene iki. Lho ki mau aku isu-isu kan tuku LPG. Kowe dijak live TikTok. Hei Pak, live. Sik, ngene apa? Bojo kurung turu. Ayo Dek. Nyawa Wah, langsung mentul sing wedok mencelat. Mentul bobote kelebihan sing lanang kok. Iya. Aku kok koyo lindu ya. Aku mumpul kene kok malah jendul. Kayak trampolin. Piye Dik rasane penak apa ora? Mendel-mendel Mas. Aha. Wi, Mbak Jenggleng mumpul teko lho terop. Wipis keluarga enteng-entengan kok. Apa enak keluarga kok enteng-entengan dene? Tegese ora neko-neko. Ayo. Ayo Mayang. Oh, urung. Urung sik to. Ayo mumbal-mumbal wenclok bledek wapok iku kok gede kok menclok. Yen memajang among karo janur kuning Jegri kanggo apa? Kok kaya pentil muser to medile. Puting beliung kok pentil muser tak. Aku ora cah Jawa Timur kok. Puting beliung muser pitung puting beliung. Gila tak pas. Ngombe obat aja kakek. Aku wis kadung semangat to, Dik. Ojo. Aku berpermangan yang ini. Pasanganmu apik, Mas. Bijol. Lho aja gurih kok. Lek semangat lah dijol. Aku ndelok keadaan tangga ngono lho. Ayo, Dik. Nanti ning pasar babat. Ya iki to jenglenge. Kembang. Ralat ya, Mas. Gak apa-apa. Wae. Waton. Gunung. Kaya pitik anyang-anyangan to. Genep setahun bojone sampean, Mas. Ora apa-apa, sementing sampean ngrasakno penak, Dik. Iya, Mas. Ben wong lanang sing sengsara ning omah aja sampe sengsara. Oke, Mas. Aku ora tega nek sampean keloro-loro. Makasih lho, Mas. Keluarga pentil. Setahun iki bojone kok. Iya. Sampean ngene, nam lagi. Lah sakmono gudine lho. Lah iya nada sakmono gedine. Mbok diet. Pancen musuh keluarga jariman iki repot. Jariman untumu. Mami tak WA nih.
matur nuwun. Tanggane tanggane. Tanggane berat. Masih marai mbok tekane kene lho ngajak kowe nak. Matur nuwun, Mas. Kowe ape nyolong laku kowe? Alah wong ngene tok lho tuh. Lah ngene tok, ini kan sakit. Lah iki kendangku wae aku nyapa kowe melok goyang. Sing goyang sapa? Lah kowe mau. Aku mau kukur-kukur. Enteng, kowe kok lobah. Aku ngimbangi pasanganku, pasangku nyempelok goyang. Kok nek gak padha goyange ora teko nggon. Ya wis. Opo kok. Iya. Panas. Oh. Kayak sewangan yuk. Vokal backing api. Ini bekasnya baking soda. Baking vokal. Baking vokal. Aduh sayang kamu kemeringet ya? Iya ini. Tisunya mana sih? Gimana sih pasanganku kemeringet? Aku kan nggak tega. Mas aku aduh lah kamu kok keluar oli toh? Pasangan kok metu oli lagi piye? Lah bocor pake. Makasih ya sayang. Udah lah sayang. Panganan makadam ya. Makadam gue ngeprot cengelmu wi. Kamu jangan banyak gerak. Iya. Tipis-tipis aja. Iya tipis aja. Debok kopi ya ora. Pak Kangko pengen lirik terus. Alah rawani popoi Pak Kangko jenenge. Ora wani ya. Ya gelem ora gelem ya musuhku debok kok. Debok mawon niku gladhuki mawon. Lus-lus ora iso ngentut. Ayo, Dik. Iya. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan, udan panas, panas udan, udan panas, panas udan, udan panas. Terus ngantek bodoh. Panas-panas kehujanan. Aleng-aleng. Aleng-aleng. Caping gunung. Ya, Mayang. Nadyan wadan saratna Masuk dangdut Mas, yo.
Nggih.